Kejadian yang barak lor iki lho, nuker duit. Mboten tukar, Pak. Nuker ngirim lewat privat. Oh, lewat privat. Iki totalnya jare piro? 5 juta lho, Pak. Wah, 5 juta. Iki kan ditinggal ning kene. Tidak kerasa iki, Mang. Tidak kerasa iki wonge jare kurangane simone ning dompet lho. Wong iki terus ilang. Dek cukur kertas tok ngene iki lho. Maksudku kena dilacak ora wajan lho ngono iki. Wong lanang iki, Pak. Iya, mek wis keran wong iki. Aku iki jane wis Wis krasa sampean. krasa kula iki Pak jane iki Pak kula iki. Sampean sange anu to, kudus tau to? Nggih. Oh. Iki lho barang buktine. Maksudku kena dilacak wong mboten ngono lho Pak mboten niku ke. Anu bapak ini kok. Iki dikene plastik to. Oh, Jang. Jare kurang digo ning dompet gek ilang malah wong iki. Bablas kek duwite iki. Lah kertas iki barang buktine. Lha iki wong iki. Ilang mlayu. Kita ayo memang. Mati. Oh, yo dompet iki ilang yo wis dikirim duwite ke. Wis dikirim.